Maulaya sholli wa sallim iman abada alal habibika khairil khalqi kullihim bin la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin Maulaya sholli wa sallim iman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim iman abada alal habibika khairil khalqi Sebelumnya mohon maaf kami sampaikan kepada semua pengunjung sebelum penonton belum bisa kondusif dari kami belum bisa melanjutkan karena ini juga merupakan himbauan dari Polres Temanggung nanti konsekuensinya yang kena dari Wahyu Cipto Budoyo juga. Teman-teman panitia udah bisa ACC untuk teman-teman dari Teseh Pagersari sanggup damai? Damai. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin Uninek Becut Kiai Samadiwan Raton Dobro Konco Wahyu Cipto Budoyo
Oma Karyo budal toake. Yo tamu sih yo, tamu. Pokoknya ada me pora. Sama ngutali udut. Apa tak jajari lagi Wong dari, ada damai pora. Ada damai pora. Wes seret leboke polisi, gejoran tentara wes. Kono malah ngatemi cekel kok dibangene Bagong. Cekel. Cekel. Bangene cekel. Cekel.
Didor ki arek damai apa ora gelut? Nek damai wis. Ya. Tamu gorene sing gawe rusuh, tukangke panggung gorene. Ya damai ya. Oke. Yo. Ora sing kene wong Basari arek damai apa ora gelut? Gelut apa damai? Sekali ana gelut, cekel dugare panggung gesok bareng-bareng. Oke? Hau ora? Tanggung jawab Nyong. yo. Nek nang kene, iki tanggung jawab main meneh. Nek nang kono ora bubar. Pokoknya arek lanjut, WCB lanjut, arek gelut WCB bubar. Gelut ora? Kita cekel. Kono wong gelut, cekel geser nang ndur panggung. Oke? Mulane Jo, tak dimulai ya. Gesok bareng-bareng. Jo, tak mulai. Engko nek ana sing gelut, gesok bareng-bareng gore ke panggung. Oke toh? Oke, Bro. Jo Mas, tarik. Panitia utama sopo? Nggih. Tak lanjut. Nggih. Mangke kula sing tanggung jawab. Damai WCB lanjut, angger gelut WCB tak dindak. Arek gelut apa lanjut? Engko janji ana sing gelut, gesok nang ndur panggung bareng-bareng. Oke ora? Oke toh? Mangke nek ente sing gelut nggih. Kula lagi. Nggih, tak gunake. Tetep tak mboten tak lanjut tak gunake. Sementing ngene Mas. Sama ngerasa mikir masalah iki. Woi, sapa sing gelut? Cekel gesok rene. Sapa sing gelut? Cekel gesok rene. Ora ana sing gelut cekel gesok rene. Goblok. Ora, pokoknya jidor. Iki agar ana sing gelut, WCB tak ditutup. Sesuk bareng-bareng to? Oke. Ana sing gelut, syarat bareng munggah, gesok bareng. Hok ora? Oke to? Oke. Lanjut ora? Oke. Ini kalau kejadian ini sekali lagi mau turun. Oh, turun tak? Ya. Ini tak omong. Pokoknya anggar iki ana sing gelut, WCB tak tutup, ngesuk ora nanggap nang teseh. Mana ya? Oke. Yo. Iki anggar gelut sekali musik kok gelut. Langsung tak medul. Kita tanduran kan uwong. Aja dipateni. Bangsere metu kabeh, tak tutup.
Oke? Yo. Oke ya. Tak lanjut WCB ya. Ojo. Tak tutup. WCB tak tutup. Medun. WCB tak tutup. Ora rasa gelut. Kene iki golek kesenengan lho. Ora golek keributan. Kene golek kesenengan, ora golek keributan. WCB tak tutup. Nek sama anteng WCB tak lanjut, nek sama orang anteng tak tutup. Iya, genak kon sama wong kene. Menghormati kae wong Adirjo ado teka teseh. Gerak ngobigo wong teseh. Siap mulai. Nek ana gelut, stop, rampung. Deal. Salam damai Pak Kirsari. Mulai Pak. Langsung main. Si, tak Arak sambutan Sambutannya ora salah apa wani Mas foto kae. Oh, telepon. Ribuan. Oke, ngeten. Niki saiki WCB delegasi kok gelut wis medhun rasa ora salah lagi. Niki kula pun pedoman kali pengurus. Ke bisa meneh ibaratnya WCB lekas ngegawe keributan tak tutup. Ora bakalan tak gawe nanti saya maneh. Arek damai Pak ndelok WCB. Yo, hati-hati ya. Oke? Klono Siwandono Raja Muda Ikono Roko Siyaka ing yuda lawan Raja Raisina ngasta pusakane Badha Yai Samadi
Kamulyan jati iku wujud tentreming ati tutup pondok tutup kepyaring donya ananging karana cedhak kang kawasa sikro budal ya to. Dewa Batara. Oh. Satya lampahing tumuju pralaya papati wis magati widya mlaya. Yo. Ha e ha o ha. Ho a ho a. Ho a ha o ha. Ho a ho a. Op a. Boy. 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 Kidul kae apa manuk para dewa pakanane apa onde-onde dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tetep uga mulya kidul kae apa manuk para dewa pakanane apa onde-onde dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya Lumaksana pagita-gita sentak ya, Cok. Sikro matuk aji pamlik jumleret saking dirgantara. Ayo le. Lap lintang kembar pepasan manuk rancangan. Oh, ha ha oe oe. Ha ha oe oe. Oh, sentak
silakan. Eso ora popo. Pangeran Suntil Laksono Pangeran de paring sandang paring pangan paring welas kawulan de Bapak Tono Pangeran Suntil Laksono Bapak Tono Pangeran Suntil Laksono Pangeran de paring sandang paring pangan paring welas kawulan de
wayang cawi ing procongan lengko diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Wahyu Cipta Budaya Lir Kadya Dharma Leksa ayo budal so hoa hoa oh hae tani wayang ramayana ing naloro ngaling kodiraja ratu putra Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gedhek putih luwih tamat Sinta tidak boleh konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi gedhe Sikro matek adhi pamlik jumleret sanding dirgantara janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika smono ning stasiun balapan Solo cari lunga mung sedelo malah tanpa kirim
Selamat jalan janji umum sedelo cari sewulan ra ono pamit munalika smono ning stasiun balapan Solo. Hey ha hey hey ha hey Wong glithak tabuk kendang sentakan. Esok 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 ora apa. Ayo maju dening aku tono kabeh daya kasektenmu. Wong glithak cokot ulo sentak so. Esok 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 ati seko seko esok esok ora apa. Ayo amuk Surabrata Jayabrata. Ayo imbang padha-padha. Wah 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 wah. Oh sentak mas. Satrio kan anjre jire genteng buat dipati. Ayo nih timbal. Bang bang busrahino bang bang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat bang bang busrahino bang bang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat cicit duit duit rame swara oceh-ocehan bang bang busrahino bang bang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat bang bang busrahino bang bang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat cicit duit rame swara oceh-ocehan bang bang busrahino bang bang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat bang bang busrahino bang bang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat bang bang busrahino bang bang busrahino srenging ini
lar sumumpuran.
Akalin jungkir negarane zaman wis akhir zaman wis akhir dunyane sungsang amune
makmumi kintir imami ilang jaman wis akhir jaman wis akhir dunyane sungsar makmumi kintir imami ilang jaman wis akhir jaman wis akhir langite potong atine kafir uripe nandang jaman wis akhir langite potong atine kafir uripe nandang jaman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing arep jaman wis jaman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing arep sluku badoke hilailo si Rama menyang Solo lek olehe payung mudhun jentit lulupa wong mati ora yen upah mateni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato ilailo si Rama menyang Solo le oleh payung kudo jentit lulupa wong mati ora upayen medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilailo si Rama menyang Solo le oleh payung kudo jentit lulupa wong mati ora upayen medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sluku pato ilailo si Rama menyang Solo le oleh payung kudo jentit lulupa wong mati ora upayen medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli
alaihi wasallam. Suku-suku patok ilailu si Romo menyang Solo le oleh payung kudu centit lolo lupa wong mati ora upayen umpam medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Suku-suku patok ilailu si Romo menyang Solo le oleh payung kudu centit lolo lupa wong mati ora upayen umpam medeni bocah yen urip golekno duit. Tak lilo ledo cuman nemo ojo pisenangi anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang bagus Eling sira menungso jaler estri enom lan tuwa saben dina padha elingo kapan nampa timbalane kang maha suci gelem bakal mati isalinde penganggon putih yen wis budal ra iso pulih. Kekirangan kalepatan saking warga Ageng Wahyu Cipta Budaya nyun agung ing Samudra Pangaksomo. Terasan nyun pamit nyun tambahing donga pangestu saking sedaya para rawuh sepuh bini sepuh warga Ageng wonten Teseh Pagersari. Mugi lampah kula sak kanca manggih kawilujengan karahayan ngantos dumugi rombok kula piyambak-piyambak. Kapungkasan kanthi manjal maning Santi Jaya Jaya Wijayanti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.